Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya klik like, subscribe, and share. Halo pamirsa, pripun kabare? Sugeng pepanggihan malih kalih kula Sheila Oktarina ing adicara Pawartos Jawi. Kathah informasi lho sampun kula rangkum kagem ngancani wekdal santai panjenengan antawisipun latihan ketahanan fisik lan ketahanan sarira kalian marching band. Mitos utawi fakta, tiang Jawi mboten kepareng medal saking griya wayah magrib saged dipun culik memedi. Napaktilah sejarah kebaya janggan saking ageman pahlawan wanita abdi dalem Keraton Ngayogyakarta ngantos film. Pamirsa menika Pawartos Jawi. Pamirsa olahraga wonten ing Indonesia ingkang dadosaken setunggal unsur nari marching band tradisional ingkang kedah nggadahi ketahanan fisik. Lomba baris jarak ingkang cekak manika, pemain ugi kedah melampah cepet sinambi nindakaken instrumen lan tetep baris rapi. Wah, pripun nggih para pemain anggenipun nindakaken. Boten namung menika kemawon pamirsa, sak menika kita badhe melampah-melampah wonten ing pusat rehabilitasi orangutan menika nggih. Kemutaken bilih orangutan menika salah satunggaling kewan ingkang badhe punah kawontenanipun. Nah, pamirsa menika sajangkepipun informasinipun. Pamirsa, pangremen olahraga wekdal menika perlombaan berbaris jarak pendek. Olahraga ingkang nyatunggilaken unsur marching band tradisional kaliyan kegiatan fisik. Marching band sanes namung musik ensemble nanging ugi olahraga. Olahraga ingkang gabungaken ketahanan fisik kalian unsur seni musik lan gerak marching band, olahraga ingkang negesaken peserta kagem berbaris kalian kecepatan lan ketepatan tertentu. Sinambi mainaken pirantos musik marching band kanthi migatosaken barisan ugi jarak antawis pemain. Kategori olahraga menika dipun temtokaken adhedhasar jarak ingkang dipun tempuh lebeting meter. Inggih menika saking gangsal atus meter ngantos 2 kilometer. Perangan marching band lebet LPJP menika pengagem pirantos musik sepul kados trompet, klarinet, lan bariton. Lan pirantos musik perkusi kados nar drum, bass drum, lan timpani. Olahraga menika ugi nglibataken seni gerak kados koreografi lan ginakaken gendera utawi color guard. Boten gampil kagem lampah cepet wonten lintasan atletik olimpiade ngiras mainaken instrumen piyambakipun lan lare-lare kaneman menika dipun nilai juri. Sanadyan secara umum marching band utawi drum band langkung asring dipun kaitaken kalian musik lan seni patingalan wonten Indonesia dan band dipun akeni minangka cabang olahraga amargi nyatunggilaken unsur fisik, teknik baris berbaris lan ketahanan salira. Serupi kalian cabang olahraga sanes ingkang ngutamiaken koordinasi lan stamina.
Pamirsa, menapa panjenengan mangertos wonten satengahing gemerlap pembangunan wonten wana. Kadang kawis kita kesupen menawi bumi menika dipun panggeni dening makhluk gesang sanesipun. Wonten Palangkaraya setunggaling lembaran enggal kaukir lebet upaya pelestantunan alam. Menteri Kehutanan Republik Indonesia Raja Juli Antoni kanthi kebak sengkuyung sawentawis wekdal kepengker ngresmiaken kawasan rehabilitasi lan konservasi orangutan Nyaru Menteng. Pusat rehabilitasi Nyaru Menteng ingkang dipun inisiasi kalian Yayasan Pos wiwit 1999 sakmenika jumeneng jejeg dados benteng pertahanan tumrap orangutan. Fasilitas ingkang saya mumpuni janjiaken proses rehabilitasi lan konservasi ingkang langkung efektif. Kawasan rehabilitasi lan konservasi orangutan Nyaru Menteng inggih menika bukti nyata menawi perjuangan nyelametaken alam lan makhluk gesang ingkang wonten ing saklebetipun menika dados tanggul jawab sesarengan. Walah saestu luar biasa nggih pamirsa. Saged ngatur ketahanan sariroipun. Wonten pundi sukunipun kedah mlampah cepet kalian asto ingkang nindakaken instrumen. Nah, temtunipun sehat lan refresh nggih. Lan dipun ajeng-ajengaken badhe kathah malih papan rehabilitasi lan pelestarian orangutan supados boten punah. Pamirsa, kita badhe nilaraken kalih pawartos kala wau salajengipun kula lan panjenengan badhe nyumerepi nggih para pamirsa wonten pawartos menarik ingkang mitos utawi fakta tiyang Jawi. Tiyang Jawi niku boten kepareng medal wonten ing wayah magrib saged dipun culik memedi. Wih, seru sanget kadosipun. Pripun nggih? Nah, pamirsa menika sedaya informasinipun. Menganjurkan supaya kita tidak keluar di awal malam. Pamirsa, kasunyatanipun pangandel menika tasih sumebar wonten ing masyarakat. Pangandel menika ingkang sampun tedhak temurun dipun tilaraken. Kathah warga Jawi mliginipun generasi ingkang langkung sepuh pitados cariyos menika. Masyarakat limrahipun ngaitaken kapitadosanipun kalian makhluk lelembut ingkang ningkat ing wayah serap utawi wekdal badhe maghrib. Sanadyan kapitadosan menika sampun ngoyot kiyat ing saklebeting budaya Jawi lan asring dipun ginakaken dados pangimut kagem peputra supados wangsul saderengipun ing wayah maghrib, boten wonten bukti empiris ingkang nyengkuyung klaim kasebat. Kagem saperangan masyarakat ingkang tasih ngugemi kapitadosan ing mitos menika, piyambakipun badhe langkung ngatos-atos lan ngendani medal ing wayah maghrib. Dipun estoni menawi wekdal surya sumerap lan peteng wiwit njelimuti, makhluk lelembut utawi memedi badhe dados langkung aktif. Sanadyan mekaten, wigatos kagem bentenaken antawis cariyos rakyat lan kasunyatan.
Meksa ing kapitadosan menika minangka fakta keparing damel keajrihan ingkang boten betah, malah keparing saged ngehambat aktivitas masyarakat ingkang positif. Pramila masyarakat dipun suwun supados saged milah informasi kanthi wicaksana. Mitos kasebat keparing dipunaosi dados saperangan saking kasugihan budaya Jawi. Nanging boten betah dipun andel dados keleresan mutlak. Langkung prayogi kagem tansah ngatos-atos lan waspada kaliyan lingkungan sakupengipun. Lokar saking wekdal lan kapitadosan ingkang sumebar. Wes ora ki. Ngomong ora ngomong dulu sana nanggung. Kok gitu sih? Nanti kalau aku diculik demen nih. Pamirsa pripun menawi miturut pamirsa nggih menika mitos utawi fakta? Lan wonten ugi ingkang tasih nderek kapitadosan menika nggih bilih saestu boten dipun keparengaken medal wonten ing wayah surup utawi magrib. Serem ugi nggih saged dipun culik memedi. Aduh. Nah, pamirsa sasampunipun pawartos Jawi badhe wangsul malih nggih kanthi informasi menarik sanesipun.